Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus baru habis dipur sampai berat, dia kasih peluru. Stop. Ngeri. Cileknya apa gue? Balon ini merah toh ya? Toko apa gawe dhewe? Lah iki gawe dhewe apa nganu toko? Iki kudu mbah motor iki lho. Kuwi nganu manuk. Dipompa sampai kenceng. Baru di sini malam. Kasih malam. Enggak tak lebok kayaknya YouTube. Jenengnya apa kuwi? Bedil apa kuwi? Hunter Gun. Tembak cecak. Oke. Okay.